Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan setya nderek Gusti Yesus lan ing mriku kula panjenengan ngraosaken katentreman awit tansah tetunggilan kalian Gusti piyambak. Nglampahi gesang ing alam donya kula panjenengan temtu ngidam-idamaken gesang sing penuh katentreman. Urip sing tentrem menika penak banget. Anggenipun nglampahi gesang saben dina ya penak yen awake dhewe bisa ngraosake katentreman. Ning kadhangkala wonten ing pikiran gagasan kula panjenengan yen bayangake katentreman malah sok kleru, sok kliwat. Kadhangkala awake dhewe mikir katentreman menika yen ora ana masalah utawi katentreman menika yen kabeh kabutuhan bisa kasembadan. Utawi sanesipun katentreman menika yen apa-apa bisa lancar, ora ana sing kepeksa, ora ana sing ngaru-biru, kabeh bebas kaleksanan. Mila anggenipun kula panjenengan lajeng gayuh katentreman lumantar maneka warni cara. Nek aku mbayangake tentrem uripku kuwi sugih dhuwit, mula nggih lajeng aku ngupaya bisa duwe dhuwit sing sakake-ake. Yen aku bayangake katentreman menika ora duwe masalah, mbuh karo apa wae utawa sapa wae, terus ya awake dhewe ora wani berselisih pendapat, ora wani padu, ora wani tumindak menapa-menapa, golek amane wae lan sanes-sanesipun. Ning menapa mekaten katentreman menika, wong lagi bisa ngalami katentreman yen kabeh lancar, kabeh bisa kasembadan, kabeh ora dadi masalah. Menapa nggih tiyang anggenipun gesang nglampahi suka bingah lan susahing gesang menika ya bisa ngraosake katentreman. Temtu kemawon katentreman jati asalipun saking Gusti. Yen kula panjenengan tansah tetunggilan kalian Gusti, kula panjenengan saged ngraosaken katentreman menika. Mbok jane ya masalah akeh. Mbok ya jane ketekuk ringkel anggone nyambut gawe, ning atiku ngrasakake tentrem. Kados pundi Gusti Yesus anggenipun paring pitedah dumateng para murid dalem supados estu saged ngraosaken katentreman sing sejati. Lan yen sampun ngraosaken katentreman jati, para murid lajeng nggih ing sakmangkih saged kautus martosaken Injil, martosaken kabar bungah dumateng donya kanthi wani, kanthi penuh semangat lan kendel anggenipun ngemban menapa ingkang dados dawuh dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 51 ayat 17 ngantos dumugi 3:1a. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, "Kowe padha dak tinggali katentreman, lan katentremanku kang dak paringake kowe. Dudu katentreman kaya pawewehe donya sing dak paringake. Aja padha bingung lan cilikan aten. Kowe wis padha krungu apa kandhaku. Aku arep lunga, nanging aku bakal bali maneh. Yen kowe tresna marang aku, kowe mesti bungah marga aku sowan Hyang Rama, awit Hyang Rama luwih agung tinimbang aku. Saiki sadurunge kelakon, kowe wis dak kandhani, supaya samangsa kelakon kowe padha ngandel. Wis ora akeh sing arep dak kandhakake marang kowe, awit panguwasaning donya wis meh teka. Bener, munggo ing aku ora duwe kuwasa sethithika, nanging donya kudu mangerti manawa aku tresna marang Rama lan manawa aku wis ngleksanani samubarang kang didhawuhake marang aku dening Rama. Mula ayo menyat budal saka kene." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken kados pundi sabda pangandika dalem Gusti ing dina pungkasan rikala Gusti Yasa bojana kalian para murid dalem. Gusti paring pitedah bilih anggenipun Gusti rawuh ing alam donya menika maringi katentreman dumateng para murid. Lan tumrap kula pribadi katentreman menika estu penting. Yen kula panjenengan ngraosaken katentreman wonten ing gesang, anggenipun nglampahi gesang menika ya kepenak, nyambut gawe ya kepenak, ana masalah ya iso diadepi kanthi kepenak. Benten kalian yen kula panjenengan boten ngraosaken katentreman utawi tebih saking katentreman, pikiran bakal bunek, gampang kacau, gampang pusing, lan ati yo gampang kuwur, gampang emosi yen awake dhewe ora ngrasakake katentreman ana ing urip. Langkung-langkung ing jaman kula panjenengan sakmenika, jaman sing wektune krasa cepet banget, lan kula panjenengan kados-kados kagiring supados nggih nglampahi gesang menika kanthi cepet tanpa bisa leren, menapa malih ditambahi udara sing iklime ya panas, kadangkala marai anggone awake dhewe nglampahi gesang menika ora jenjem, ora nyaman. Saengga rikala ngadepi maneka warni prakara urip sing mbok menawa awrat, masalah sing diadepi menika ya ora tau mandeg, awake dhewe terus dadi wong sing ora sabaran, wong sing adoh saka katentreman. Mila Gusti Yesus paring pemut dumateng para murid dalem yen Gusti nilari katentreman dumateng para murid. Mila kados pundi kula panjenengan lajeng tansah ngupadi gesang sing penuh katentreman. Awake dhewe tansah kaparingan Hyang Roh Suci. Mila nggih ingkang sepisan awake dhewe kudu yakin apa wae yen awake dhewe ngestokake dawuh-dawuh dalem Gusti, setya dumateng sabda dalem Gusti bakal paring pitulungan. Mbok menawa ya akeh masalah, ning minimal awake dhewe diparingi manah sing tentrem, ati budi sing wening, saengga saged ngadepi
maneka prakara menika kanthi wicaksana, kanthi dewasa. Lajeng nggih setunggal mbaka setunggal prakara-prakara menika saged diatasi. Ampun ngantos kula panjenengan namung keli wonten ing arus jaman sing donyane ya krasa panas, wektune ya krasa ngajak maraton, terus njalari awake dhewe ra bisa sabar. Kula panjenengan kedah waspada yen sampun ngraosaken manah sing ora sabaran, pikiran sing gampang bunek. Yen tebih saking katentreman, temtu kula panjenengan angel anggenipun ngupadi gesang sing ngetingalake katresnan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.